Halo bos, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi ceritanya di Jumat malam Sabtu ini saya berada di Wonosera, yaitu Wonosari, lebih tepatnya neng Ica Distro. Distro Ini Ica. adalah pusat skena Gunung Kidul, yang mana di sini ada banyak barang produk yang dijual di sini, termasuk produk-produk remaja dan dewasa. Tapi rene niatku apa? Nduk. Aku ora ngerti. Masa arti? Jadi ceritanya helmnya Nduk Lala sebulan yang lalu itu hilang. Oh, Jadi iya. helm yang 2024 ya Nduk ya. 2000 betul. 2024. Awal tahun 2024. Awal tahunnya ini Nduk Lala diberi hadiah karo Abah Awi helm karo jaket. Yang mana helmnya ini didekek neng kidul ngomah sing biasanya ora ilang kok ilang kuwi lho. Nah, gila. Padahal Tepat helmnya- sebulan yang lalu iki. Hah? Sebulan yang lalu lah. Sebulan yang lalu. Heeh. Lah iya, Tanggal 5. Tanggal Saiki 5. nang piro? 6 ting. Lah ya kuwi. Lah iya. Aku, tapi ra apa-apa. Nangis Tak ya? ikhlaske. Lala sempet nangis. Tekne helme kesayangan hilang. Kuwi pemberiane Abah Awi. Pokoknya terima kasih Abah Awi nggih. Ya, sampun Sudah sering banget memberikan barang hadiah ke keluarga kami. Begitu. Dan biyen lek tuku ya ning kene lho, karo kowe Lala. Mboten. Dewe ketok. Berarti aku tuku dhewe kan helm iki loro, siji nggone Siwi, siji nggone Lala. Kuwi kan Kembar, langsung guys. Langsung saja. Langsung jujuk wae. Soale sing arek di tuku langsung helm. Dorong. Kompora. Iki jamput sing nyanyi jamput. Bestimu ta? Bisa musola. Nih. Nah, dulu helmnya ini helm tablas lho. Ini ta? Heeh. Warnane Ya persis ngono kuwi. arek tuku sing warnane padha ora? Ora. Apa arean? Iki wera sih HP iki ra. Heh? Iki Tapi kok cilik yo? coklat iki. Yo ora kabeh padha gedene ngawur. Heeh. Heh? Ambek kowe apa ndi? Aku mau padha wingi. Lah silak maling muga-muga Aja to. ada sing Wis tak diikhlaskan bae, sedekah. apa rupane apa? Biasanya nek ABG Gunung Kidul iki keren. Cuman nek Lala pinginnya sing Lah kok wis ora ABG masalah. Anu apa, wis Dok? coklat ta apa ndi yo? Apa iki? Apa? Iki lho, tengahe kening iki lho. Nah, nek kok Pokoknya sing beda iki nih. tapi mirip ya kuwi mehan. Mirip. Gurkatine ram karo tuwa. Apa ya arean? Tapi pokoknya padha lho. Hah? Pengine. Lah aku nek nang dalan merung nganggo helm iki sedih sih. Nek do nganggo helm. Ya. Berarti warnanya sing beda. Heeh. Kuwi wera sih. Tapi kok cilik to ya kuwi? Ora ya? Ora. Ukurannya apa toh? Deloken to padano karo sik kuwi. Rak gede. Padha no. Padha to. Padha berkatine anu nih, warnane beda dadi ketokne cilik. Lebih gede. Lha iku akeh kok pilihane arek apa? Oh ireng lho. Mau kuwi beda, ora kudu cargos to. Tapi kan Modele. modelnya padha. Modelnya berat, dicap helm kayak gini. Iya, tinggi. Nek coklat eli lumayan. Dua berarti. Iki, Apik ra? iya iki putih. Kelire putih. Lora apa? Sing coklat ya putih kok padha. Iki wae berarti lah, lah. Heeh. Daripada gue ya. Heeh. Tapi ora cilik to. Apa? Padha nang kuwi to kok kowe gede sik kuwi ya. Oh, ora foto kabeh. Untuk ukuran ya. Heeh. Ini ukurannya. Apa? Ukurannya. Untuk harga turun lor. Biar 375 saiki 320. Iya. Kuwi.
Iki ya. Ya wis, ayo. Lala cilik toh? Hah? Oh. Sirahku gede soalnya. Bismillah muga-muga awet. Iki ora saiki wis iki nggo pengalaman Pengalaman. aja ngemper. Nggih, Jadi ngemper ilang neh malah. ngapunten. Nangis. Nangis pindho no. Nangis juga. Nggih, Mbak. Ini ki sandangan apik-apik lho. Kurang tunggu. Ini copyright ora ngene. Aku pengen delok katok cekak. Lalu engkau tinggalkan. Wis rasa wis, berarti ya lebih tok wis. Ngatok mulu pirang-pirang. Tapi sesak kan. Ya wis tak patenane lur. Tak nggone bayar. Nah, ini sebelum dibeli kita jajal sih. Ukurannya sama tuh Mbak semuanya. Iya, untuk yang hijab 1 gram. Oh. Tak bercermin. Marepne nduk. Nah. Piye padha? Bodoh. Kalau cerita, Heh? orang kita cilik biasa tuh. Lah ya kaya biasane kae ban tutupan jal. Tutupan. Mosok ger mentok ngono. Heeh, biyen ngene iki kan. Kepiye berarti kok kurang gede no. Tapi biyen dengan iki, biyen kacane dhewe padha ngene, Mbak. Lah kene kok mripate ora ketutup. Emang ora tau ketutup. Oh, alah ya wis. Ya wis nek ngono, Bos. Ngek sambung mengko. Oke, Bos, aku karo Nduk Lala wis tekan omah. Tekan omah sumuk tenan iki malah apa udan ya lah. Sumuk. Jadi tadi bar saka tuku helm mau langsung bablas neng ini Dok. Tuku kopi. Oh iya deh. Tuku kopi apa kuwi lah? Kopi. Kopi Raye. Kopi Raye. Bar kuwi langsung jajan bakmi. Bakmi godhog, kalau tak pangan ning kono loro, tak bungkus nggo bapak karo simbok loro. Kuwi bosku. Kayak iki Nduk Lala langsung garap tugas. Kayak aku arek istirahat ngecas. Ya ngono wae lur ya. Pokoknya terima kasih yang sudah menonton. Jangan lupa like, komen dan subscribe untuk channel YouTube Top Faveno. Terima kasih yang sudah selalu support channel YouTube Top Faveno istimewa jenengan-jenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngekok.